ayune apa wong ayune kaya ngarani tuyul. Ayu dideleng sekangen ndi sampean? Lah ya sekan adep-adepan. Ya sampean ayu dideleng sekang Spanyol ta ayu. Lah ya ora kaya kowe lho wong buktine semena bae kae mbok padha nyawang ciblek kabeh. Waduh. Berarti pancen ciblek wajar bocah kok ayune. Jobong bayi aja kaget. Lah kowe ayu sing ala kaya ngapa blek blek. Ya buktine Bapak kepala desa, Pak Kuku, Pak Lurah mriki. Niki sing salaman lho, uli nyekel kenceng banget. Siapa? Pak Kuku, Pak Lurah. Pak Lurah. Uli nyekel kenceng banget. Wis temenan blek. Aja kaya iki mbok ana buluran lho blek lho. Lah ya wong ana Bu Lurah ya nyewak, ya maksud ora apa-apa wong genah sing salaman. Oh, terus? Maksudnya kenceng banget karo ngerisiki. Keprimen? Ya kowe lagi deleng men ini kaya